awet digenahno oleh nyu wolane tenda genai genah nyuwun niku napa gak peduli wong sugih gak peduli wong melarat gak peduli wong pinter wong bodoh sing dijaluk pokok niku cuma siji tok kepengin dadi wong sing genah kepengin dadi wong sing slamet lho genah slamet niku mboten babakan ilmu mboten babakan zahir mboten babakan hidayah. Yat makane teng mriku dipun dawuhaken ihdi nas napa kok mboten dawuh alimna sementara ilmu kula ya Allah siratul mustaqim kok mboten ngeten ten ihdinas siratul mustaqim sementara ini pitutuh kula ya Allah ingkang dadosaken genah slamet kula ya Allah wonten ing dalan ingkang lu dalane sinten? Ya. Siratal ladzina an'amta 'alai. Lho, teng mriki napa Gusti Allah niku kok nyebut tiyang? Niki lho. Kok mboten sampean niku dipun kengken mundut ilmu-ilmu teng kitab? Niki ndodono kula kali panjenengan niku napa iso sampurna oleh pitutuh sangka Gusti Allah mek ana sing nun lah niki sampeyan eling-eling niki kita nek mboten nenten sing nonton makane teng hadis sahih Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam paring dawuh besok tandane kiamat iku bakal kedaden wis parek. Nek para ulama-ulama wis dipundhut karo Gusti Allah. Napa kok mboten dipundhawuhaken nek kitab-kitab wis kobong kok ulamae sing disebut. Kok uwonge kok gak kitabe. Ben? Dadi kula kalih sampean niku napa? Sik mbutuhno wong sing nun. Perkara sampean kalih kula niku dadi wong pinter yak napa mawon, mulya yak napa mawon, tapi tetep keistimewaan niku napa? Ayo telek sing iso nun. Ayo kira-kira sampean milih pundi ayo? Gak patek pinter ketuntun, pinter gak ketuntun, ayo milih pundi? Nen? Coba duwe keramat gak keramut, gak duwe keramat tapi keramut, milih pundi? Nen? Niki lho. Nabiullah Musa alaihi salatu wassalam luweh mulya tinimbang Nabi Khidir. Tapi tetap Nabi Khidir lahu maziyatun khasa, mempunyai satu keistimewaan. Perkara mulya mulya panjenengan. Perkara mulya-mulya sing nika tapi tentang fadlun minallah iku mboten tentu. Mangkane ayo padha megu ru padha aja nyepeleke. Nggih ta? Lho, Nabi Musa sik tetep kepingin uang sing nun. Pintere luwih pinter tinimbang Nabi Khidir, luwih hebat, tapi masalah istimewa gak weruh kuwi. Senajan bojoku pesek, lho. Alah, ala wong wedok ngono wae kon cintai. Nggih ta? Ala wong lanang ngono wae sampe kon gendeng gak ro rahasiane kon. Ada sesuatu. Nggih ta? Engko dibalik nopo? Nggih ta? Lho, gak kene iki kenging dise. Kepingin ketonton nopo mboten? Lho, mek yen pengin ketonton ayo sampean pirsani. Nabiullah Musa napa sing dipun dawuhaken Al-Qur'anul Karim hal attabi'uka ala an tu'allimani bima ulimta rush kula tak nderek lho nderek niku lho sing didhisikno aja ngarang ngiring dhisik nderek lha nek kula pun nderek panjenengan Nabi Khidir tolong Nabi Khidir kula niku sampean paringi ilmu sing mboten napa-napa pokok ndadekno pitu lho pitu duwe niku lha ya milih pundi sampean nggih gak patek akeh elmune napa mboten kesasar
nggih ta, akeh kebingungan milih pundi. Nggih. Duh, mboten kok nyepelekno ilmu. Ilmu niku kudu ilmu niku sampean mboten bingung ilmu ya malu. Lho niku lho nggih hati-hati, tapi niku proses to. Zahir proses niki sing kita omongno dhisik niki. Niki napa omongan kanggo penyampur nyampurna no.